Den prayitna hing pamilih hira aja waton gawe waton gawe ora nganggo bismillah lah. Apapun yang kita kerjakan nek muslim ya bismillah. Bismillah. Gimana sudah maca bismillah ta? Wis urung iki mau. Iki mau udah Jumatan kabeh. Iya, alhamdulillah. Kandhani imame Mas Joko. Mulane iki telat iki mau. Imam kok telat. Sing telat ki campur sarine. Mergo nunggu dirimu salat Jumatan. Ora telat iki Mas. Aja melek wong ayu Aja milek wong ayu aja ning kene. Iki lho loro iki lak masih muda-muda. Telu-telune ayu kabeh. Aja milek wong ayu. Kaping pindho melek wong sugih kipas dadi manten kameramen iki MC ini aku. Apa ya? Isa kelingan Mas. Kira-kira wis mati, wis dadi manten anyar. Wis dadi. Agi anyar kok, jek anyar kok. Oh, isa anyar berapa? Kira-kira pirang dino, Mas? Kita ditarget setengah tahun. Setengah tahun kudu dadi lho ya. Nek ora kok WA Mas Joko ya. Engko ya. nek ra iso dadi langsung sowan ngene Mbah Koyo. Mbah Koyo iso apa sih? Iki gurune iki. Ping telu pangkat derajat iku bisa keneng sambang sarah wungan kapilut ting wicara kang manis marmane den prayitna langgamipun napa Mbak Tini? Menyesuaikan dengan sesepuh kita, Mas. Sugeng rawuh sedayanipun kene Mbak kene nggih. Pun sketsaaken Bapak Ibu. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula bekteni sinambi ngrahapi unjukan ingkang sampun katur ngelaras Joko Kancil saking Karanganyar. Karanganyar. Pengasuhipun Mas Kenyul. Menika Mas Kenyul nggih. Wah. Nah mulane dadi lah manajer kok ngombe putre iki ra ya. Iki tak awake dhewe melu puyer iki mrene ya. Wah, Ireng manis menika katur Bapak Saibu.
sumpah tetep tresno lahir batin yang kong kae sing mirsani tenanan sing kene. Sing menawi mangke ngersake lelagon. Ya Allah. Sowan. Sowan wijeng siang kong. Jenengan iki jane ngematke kula napa ngematke penyanyi napa niku MC-ne? Ya ampun. Pripun? Ngelaras nggih Pak nggih. Ngelaras lah nggih. Mangke ngersake lelagon, kong. Ngersake lelagon kok mboten saged lho. Pripun? Monggo saged. Wah. Oh, ngelaras mawon nggih. Menikmati kemawon. Lah nek sing gadis-gadis ngene iki genah ngersake iki engko. Gadis. Halo mbakku sayang, mangke ngersake lelagon? Mboten. Kok mboten? Budhe ngersake lelagon, Budhe? Mboten. Oh, mboten. Oh, ajeng mantuk. Waduh. Dong dereng mari kangen lho panjenengan iki kok ya kesesek. Dereng dangdutan kok. Nah, oh selak Mboten, udah. niki tekan Selasa nek terang Jawa gampang, MC-ne siap menghantar. Aku apa Gojek? Monggo Langsung Mbak ya, Dini Mas. nggih. Mengecewakan perpisahan dibaksa. Laras audio. Loh. Wakul lintang sekane kaki salatan. Mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise.
Gimana Mas yang pasang dekor ini? Selamat sore ya. Sajaknya berbunga sekali ya. Oh, ditenggani kalian mbak-mbak Lah jebul ana sing PKL ribake. SMK pundi niki? SMP Putih. SMP Budi Karya. Oh, PKL king pundi? PKL king pundi? Mas nanti mau minta lagu apa? Dari tadi mau wayangmu. Oke, nanti nyanyi sendiri ya. Mas siapa itu namanya? Budi Doremi. Oh iya. Karena jenengan pinter dan cerdas tak kasih hadiah Android. Oh iya. Pokoknya khusus jenengan langsung. Iya. Sisi ya. Kuwi silien tos kekno. Oh iya, ini Mas siapa ini? Nanti mau minta Mas Rafael. Masya Allah, nanti mau minta lagu apa? Bebas, lepas, melayangku melayang jauh. Oke, nanti ya Mas ya. Dan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Ora katokan ya bebas ya Mas. Wong edan ra katokan. Oke, dilanjut ya Mas ya. Gimana? Cantik nggak? Cantik lah. Gimana? Cantik, manis. Gimana? Oke, semangat ya nyotengnya. Nyotengnya jangan sini ke bawah terus ya, soalnya sini ke bawah itu leter, nanti nggak ada gelombang-gelombangnya gitu ya. Agak ke atas gitu ya. Gelombang opo? Ini orang enek tegangan nih soalnya. Situ nanti tidak ada waduknya. Ini Waduk lalung. karena ini letter sekali ya, jangan dari samping ya, pokoknya dari depan aja. Jangan pernah dari samping, ini letter banget ini saya Kalau isi. dari samping itu gur ngene. Jangan ya, dari depan aja man ketok rada. Iya. Mang wedok asli lah. Asli. Nek koyo iringan koyo wedok anak Mas. Ojo lali pameliku. Langgam keroncong boleh, keroncong ngasih juga boleh. Boleh lagu-lagu. Siang malam hanya doa yang kupanjatkan, Tuhan lindungilah dia yang ku sayangi. Satukanlah hati kami berdua selamanya, selamanya. Satukanlah hati kami. Sri Huni Musti Kutuban Laku Tresno Lan Saboyo Pati Marang Raden Wiratmoyo Agus Prasojo Anandang Prati
saniro rateng leno lelaku negara Iya. Sri Haning mesti ketuban laput tresna Ratmaya putraniro sira lali adipati Sri Haning putrane ati wong sepati nalikane kapupoing madya loka dok prang tanding lawan minak jiko Alah, tandone ember kamar mandi gawe rene kabeh Mas. ngisor telaga Tandontoyo ya iki. Agek bar Ning dia ya ora apa-apa. Aman. Aman. Nggih. Ora dadi ngopo ya. Ya mergawe iki sekali-kali gremisan barang. Iya. Nggih. Angga menajengaken kendange dikurepke wae Mas, ajake kecipratan niku. Wah, nggih karo mike. Katresnane Wiratmaya tinampi dening Rara Sri senadyan wekasanira rateng lena lelabung negara Iya. matur suwun setunggal lagon Nggih. saking Bapak Bayan Bapak Nggih, Bayan kang menggugati, kang ngersakaken lagunipun. Wiwitane handherek sang peki priya Oke, bangun. bagus kang olah budaya Nyedak, sekedap kong. Nyedak. matur Napa, sembah Kong? nuwun nggih Kang Tombong ngantuk. Nika mboten nyuwun lagu. Mo ora. menika namung nyangon Nggo tombong ngantuk, paring hadiah, paring bebungah. Lho, Mbak Kosi teng pundi, Mbak? terus kondur Wah, tombong ngantuk kok bablas rono iki njur piye? Oh, sangu sare Nggih. dimidhangetke saka dalem. nah Isih mampu ngladeni Mbak Edok. loh yo nek Ayo, Mbak Idoke cek Cek kaya, cek mangga. mampu sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ing wasis anggung
Terus piye Mas? Hangrung marang bendara. Hangrung piye? Ya ngono kuwi ki, angrung-rung marang bendara. Angrung-rung marang pripun Mbah? Angrung-rung marang bendara. Kok teko kono nih Mas? Lho ya ora apa-apa to dibaleni kok. Ayo wegah aku Mas Ya bubrah. Sulistya pijer ngincangake alis. Tutup sayang. Terus tresno sesideman. Lah adalah bener iki. Ora lali. Aku nek bodong lilir. Biasanya aku nek karek nutup nih aku pinter. Oh ini kulino ora mbok tutup kok bar mbok tinggal dirubung peruntu karo laler. Kuwi jan tidak kasihan. Monggo. Luwih becik patenan timbang pepisahan mrenggang selesnya terira kehormatan mapro rubuh ngarepin Mas Al, niki lho ayange goprak. Piye, Dik? Ayange goprak. Goprak jenengan ngerti gak goprak sapa? Apa kuwi? Berlinda. Pacare Berlinda. Urip ana kutha gedhe kowe tak lokane Jos. isine kowe apa-apa wae nadyan sasideman Iya. pasti Wae, Purnama. Iya. Luwe becik patanan timbang pepisahan Renyah Sulistya tak rewangi samudana marang keluarga derwalan praputra liwat kincaning Ya. alismu ketumbaan Ya. rasane atiku nadyan wis ling serius aku isih mampu Wae, jos. mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung Ayo. katugahan nyrimpo jiwa rakyatku kakurang kehormatan mamprung rubuh ngarepi
campur sari sedayu pripun saya mboten Bu? Saya menika putranipun menika. Pun mantu dereng. Dereng. Pesen riyen kalih campur sari sedayu pun mengke kula kur. Lho. Oh niku gurune. Alah Len. Muridmu kok ayu-ayu men to Len. Jan. Njing ampun lali nggih nek mantu nggih. Ngubungi Pak Melet mesti pedhok sedayu. Ngoten nggih. Nah, pun mungkin dikurting 200. Neng ya, ternyata gini-gini juga guru loh, gini-gini loh. Oh iya. Gini-gini guru loh. Tapi guru nek timpane ngono aku malah anu wedi ngapa? Dadi medeni. Napa aku ya dhisik ajarin ning Pak Melen lho. Diajari sih. Pak Melen to? Utuh Pak Melen no. Lah sapa? Pak Melen ning ngono kae kok. Pak Melet. Pak Melet. Siji diajari nyanyi. Diajari titi laras. Diajari titi laras. Terus yang kedua diajari gawe bocah men. Maksudnya ki didik bocah to, Mas? Iya, maksudnya dadi bocah sing sopan ngene carane ngono. Nek gawe bocah ora usah diajari iso. Terus ki yo. Nggih, Mas. Mancu. Yo. Pinten, Mas? Nano. Sekali bisa. Hei. Sekeco sagunging para sepuh ini sepuh jagung melengah para tamu suwanipun pametri budaya sedayu sugata manglipur sawetawis regenaken swasana kalenggahan halo Gusti Allah. Tapi ya Mas, iso mentul suarane lho. Oh, kuwi penyanyi bocah nakal. Ora Mas. Lali dindingane ilang. Enak apa lho Mbak kok guyu ki? Ya kesengsem roh kowe iki kesengsem. Guyune telat lho Mas. Bacaane. Bacaane sarwa asih jroba.
Dalam. Mas. Dalam, Dik. Mas. Aku di sini. Enten punapa? Kudune nek kendangane ngono ki sampean ki joget. Lho beda. Sing dijaki beda. Yen kaya nek ngene iki ora ki beda, tapi cacane beda. Ya nek ngene ne. Heeh, biasane ki nang kono-kono ki yo ngaturi bawa. Iya. Ning bengi ra tak kei. Iya. Suarane apik kene kok. Aku malu. Selamat nang senting nek keri tak apa-apa aku. Ganti sik. Pacaane. Matur suwun Dek Arum ngandharaken lelagon ingkang sampun katur wonten. Lepas hujan Sinoman muda-mudi Jeponan Kidul Sayo rukun bebarengan rokan jati Ilalan legowo kanggo mulyane negara siji telu maju bapak papat diulang-ulang nate mesti enggar rambuke olo besok tol baris olo besok tol baris olo besok tol baris olo besok tol baris Rikat lampah ing rerata tanpa antara prapteng sukuning
Harko eram tumingalek wong pakwona asline dendeng saengga praja dendeng saengga kaget cah praja humyung kang pradangga busekan kang wadya
Matur nuwun Pak Tukiman. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Paketannya sudah sampai. Bunga ingkang diku nyanding bisa dadi tombo bapak-bapak ingkang kepanasan saged ngiyo Pak mungkin nek kepanasan lho Pak napa beto payung napa pripun esok awan neng omah wis ora krasan keloyoran anggolek isih tak sayang mubeng miter anggonmu goleki ora krasa esok awan nganti wengi beksa Pak Tukiman Kleyang tak sawang mencok ning ngepang ganjang loh tak reti saka iya sarawi ngote dheweke ngale bencokan elok kae tak suwut bojo ngeceng kodang kone agawe atiku kope sleret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen aku nyanding slirane Mbak Bibi ora bakal atiku kadiwan liyan yen sipot yang mandut ati keperanan ora mendut atiku sang saya dadi tak seranani sonorikan kamu gede kon ngeyuk kepanasan Pak, tidak begini Pak panas esok awan neng omah wis ora krasan ora anggolek sing tak cuai mubeng miter anggonku goleki ora krasa esok nganti wengi tak sawang mencok ning kapan ganjang anak rindi saka katuhan sarawi ngoceh dheweke kale pencok ayo goyang Pak De asik podang koneng agawe atiku seleret iyeng sleret iyek tak sawang tambah iyek iba bunga bunga nyanding slirane ora bakal atiku dadi wong liyan yen sipot yang andut ati
Anu diwelingi Pak Partin. Piye? Mbak Eka kon suwan Pak Tukiman. Tenan. Jarine mau jek kurang ngono. Tenan ora? Ayo tangan. Heh. Iki kekae aku ndoromu jenengan bisa abdi. Wonten dawuh Kanjeng Prameswari. Ngene-ngene. Nggih. Cantrik apa basane nek anu ki abdi? Abdi. Abdi. Iki gayane mburimu wis rampung apa durung? Nggih, niki sawetawis sampun rampung sedaya. Sego-sego wis do metu apa durung? Niki sawet medal napa jenengan pengen kula pijeti Ndara? Esik rampungke sego, krupuke sendoke aja lali. Sampun Ndara. Kok nek mesake sing ora uman krupuk udang gitu. Nggih Ndara nggih. Wis beres to? Sampun Ndara. Esik wis dicepake urung. Sampun Ndara. Ya gawean sip dadi. Buahe nggih pun Ndara. Ya. Wah, iki kok raket ya ora iso munggah iki. Ayo ngatek. Caketan sajroning ati dadan luntur asaya marati aku kowe dadi karo
lagu ngoten nggih. Dek jaman berjuang Pak Slamet njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi masuk Kak. Ngomong bab gedang ya, gedang nek gedang ki jantungnya nang endi mo? Jantunge ki nang nggon jero debok. Neng kene ya. Lah nek jenengan jantunge neng kene gedange? Jantunge nang kene, gedangku nang kene. Lah. Nggih nggih. Pak Ade ki jan. Sampai bisa